Kagem Bapak Timbul dipun suwun tindak wonten lokasi pementasan seni. Sepindah malih kagem Bapak Timbul dipun suwun tindak wonten lokasi pementasan seni.
ajaran tadi ajaran sing padha rongeni sing ilang para ati cek nong jarane ketegur loro ketebuk jot gadebuk Jaran jarane jaran tepang jaran jarane jaran tepang ketegur loro ketebuk kamu potong telur duwe ra ketemu kamu bisa tahu telur duwe ora kamu potong telur duwe ra ketemu kamu bisa tahu duwe ora kamu potong duwe ra ketemu kamu bisa tambah duwe ora
suku patok lae sira momen solo oleh payung moto pak jengkit lolo uang mati ora obat jengkit lolo uang mati ora obat yen obat medeni bodayan urip golek suku patok lae suku patok lae sira momen solo oleh payung moto pak jengkit lolo uang mati ora obat pak jengkit lolo uang mati ora obat yen obat medeni bodayan urip golek suku patok lae suku patok lae sira momen solo oleh payung wong mati ora obat kacet lolo wong mati ora obat yen obat medeni bodayan urip golek
belok jarane ke panyongklang marake ngegas najan mangap megap bocah kanong kalian kita kuwi cocok gunan reyak rasa cocok gawe gembira nang laras nindro sopret belok jarian ke pangongklang marake ngegas nadyan mangat megap bocah kanong kalian mitra kuwi cocok kagunan reyak rasa cocok gawe gembira sampun paripurna pamiyatan tari jalanan kreasi ingkang saking paguyuban warga budaya kalajengaken teksih setunggal ingkang badhe miyos ing pamiyatan wonten pepatah
jegluk batu sikile loro nek ora tutuk mesti sampeyan jelo. Dira entos sawetawis monggo minangka kangge mungkasi pamiyatan ing dalu punika warok ingkang sampun samangsa ingkati sawega diri. Saking warga budaya nuwun nanging gati Jaya-jaya Wijayanti tetep jaya budaya Jawi. Nuwun matur nuwun.